Bapaknya doyan ki, Pak? Doyan. Doyan. Ora doyan. Ora doyan. Pak. Apa to ya? Ah, nyar gane, Pak. Dajal dijajal meneh. Eh. Ah, nyar Pak, gane, Pak. Enak. Enak. Bapak doyan. Wah. Bakso doyan. Bakso ki panganan apa, Pak? Bakso panganan nih wong donya. Oh, bakso ku ora enak, Pak. Asing di jiler agamu bakul bakso. Ngarang bae. Sopo? Gawe-gawe. Kurang gaul. Oh, kurang gaul bapaknya, Pak. Ya, Pak. Bapak itu ya. Oh. Eh, kok bakso. Bakso cek ngurusi kae, Pak. Enak, Pak. Enak, Pak. Thank you.
Aku juga masuk seneng pak, kasih jil pak. Cocok. Ora maksud e, ae siji. Pak. Lek ngapusi aku ora iso. Ora iso nek ngapusi aku. Ora iso pak. Ora iso. Ora kota. Rame, gelak. Rame. Nah, kene moro dhewe, Pak. Celuke, Pak. Bapakne pilih. Nek ora pak. Sukses pak, sukses. Nanti tuh. Oh, duitnya nanti ini malah hilang. Bocok kasar. Pak, itu kasar. Oh, raya. Kalem, kalian nyangka ya, Pak? Ya? Kasar. Iki lemoni, Pak. Bakso ini enak. Naga ini juga bagus, Pak. Aku rasa sabun ini, loh. Iya, kasar, Pak. Kayu, deh. Pancen, Pak. Thank you.
Pak, di pakanan nih, Pak. Lah kuwi dumpet ke kuwi. Kuwi, Pak. Kuwi. Tae. Oh, Pak. Meneh. Kon meneh iki. Aku meneh dhewe, Pak. Tengeke, Pak. Ya, ayo. Agak dupet ke, agak dupet ke. Nek suwi to, Pak. Mulai, Pak. Cendek iso amek dhewe, Pak. Kuwi, Pak. Kon Pak lembung Pak Lurah. Pak Lurah suwi. Halo, sego goreng, bae. Kuwi, Pak. Kok mambune kok sedo to, Pak? Lah iya. Apa, Pak? Nang mari, Pak. Kok ngerti to, Pak? Kok ngerti? Oh, Pak. Oh, iya, pacan iki, Pak. Pak. Nang mari, Pak. Nang mari tenan. Nang mari abune sedo. Sedo to. Hai, Pak. Oh, sedo. Sedo, Pak. Dan wes dan dua serakah kok ya sabar ya mau ngan wae kue jadi pangan deh Pak rokoknya rokok pasing kreatif pasing kene pasing enak di enak iki enak iki oke tahu tuh aku siapa siapa mabuk ki udah lemes kok jedul lho masuk angin apa nah Pak kuali Pak kuali Pak bener lho Pak Oh,